Putra Gusmi. Lah, akhiripun Gus Tajud dawuh dateng kula, wis pajalane sampean nang maju di garis terdepan, aku nang gurimu. Lho, Gus nek panjenengan ngoten siap kados polisi kula, siap Gus. Akhiripun saking sumumbiton Jombang benjing kula madosi kanca-kanca penggerak utawi penderek di kru filin yang ingkang sampun rumiyine. Niki perjalanan mboten saged berjalan. Kanca sing pun nate nderek di kru filin, nderek Semaan kula jak mboten purun. Mboten kersa. Akhiripun kula golek kanca sing tukang mendem, tukang adu jago wis rakar karuan niku kula jak sing gak tau kenal. Kula jak kersa kula jak tenggene Gus Tajud. Setelah diteblek Gus Tajud niki nderek. Terus kula dikrugo filin tenggene piantun-piantun ingkang kula jak wau. Terus kula tambah malih dikrugo filin wonten sederek-sederek kula. Kula gerilya. Terus dikrugo filin tenggene kanca-kanca kula. Niki berkembang. Mulai berkembang. Setelah berkembang niki mergo kanca wis mulai kathah. Niki kanca-kanca wilayah Kabupaten Nganjuk sing sampun teniku niki nyuwun dateng Gus Tajud nggih meniku ijazah. Mergo sing derek dikruwo filin ingkang sing kang rumiyin niku dipun ijazahi kalih Gus Anggi. Sing wingking sing kula derekne niki mergo gak tau melok dikruwo filin nyuwun ijazah. Wekdal semanten ijazah kula suwun wonten tambak ngadi wekdal kholipun Gusmi. Kula setunggal bis nyuwun ijazah Gus, kanca-kanca nyuwun ijazah amalan aurat dikruwo filin. Nah, Gus Tajud dawuh dateng kula lan kanca-kanca sedaya, oh nggih Pak Jelani, tetapi sinten ingkang purun nglampahi aurat dikruwo filin rutin sekawan dosa setunggal dinten niku minangka ijazah. Lah sakbadane niku kula delalah sura anama niku besar, terus sura tanggal setunggal niku pun mulai nglampahi aurat dikruwo filin sekawan dosa setunggal dinten. Ingkang awal niku tiang songo alhamdulillah khatam, tapi nggih godaane luar biasa. Kula milai jam 12 kurang seperempat, terus malih selang lima tahun kula ngelampai aurat di kru gofilin malih sekawan dosa setunggal dinten. Dipun derei piantun suwidak walu. Kula bagi wonten sekawan panggenan. Setunggal tenggene Mbah Kusni Blimbing, lajeng kene Bu Sodik Kandek, tenggene mboke kula Waung, lajeng tenggene makomipun Mbah Raden Sosro Bahu Mbangli Lengkong. Alhamdulillah khatam 10 tahun yang lalu. Terus 10 tahun kemudian niki kula ngentenaken rutin di kru filin 41 hari. Alhamdulillah niki dipun derei piantun 78 sing hasil engkang rutin engkang sak derenge kathah, tapi nggih sekawan dinten gangsal dinten sedasa dinten niki wonten musibah akhiripun pedot. Akhiripun lulus niki wonten 78 peserta ingkang sampun hasil istiqomah. Alhamdulillah. Terus kula setiap bakdalipun rutinan niki kula ngantenaken kelasaan
nek ngarani tasakuran. Wekdal semanten kula mboten kados ngeten iki. Sok ben telasane nang gonamu gawe ingkung dhewe. Gruduk rono mundak mengembang-mengembang. Alhamdulillah ngoten niku. Lah niki mboten sejatosipun kula badhe damel ngoten niku. Delalae semaan Al-Qur'an niki jatahipun wonten Depok Sukomoro. Depok Sukomoro angkat tangan mboten wantun mergi ngriko zona merah. Ngriko napa niku angkat tangan melemparkan kegiatan semaan Al-Qur'an niki dateng ken kula malih, kula mboten pegel malah alhamdulillah. Gawe telasan. Nah niki sedaya pun beto ingkung dateng riki pun mateng. Mas nanti bagi Mas. Baginen Mas engko selak luwe. Tapi engko nek wis mangan, nek wis dahar, nek pun donga khotmil Quran. Lah pramila nyuwun pangapunten niku perjalanan kok nyapa kok enek dienekne dikrugovilin patang puluh siji dino. Niku ceritane pun ngoten. Lah kula ndamel kados sing kula lampahi rumiyin kula modip dikrugovilin awal tengriku panggenan pami kula lungguhe tengriki niki selama patang puluh siji dino tetep tengriki panggenane terus agemane kelambi niki selama 41 hari nggih tetep niku tapi awan dicuci bengi dinggone mboten kok diterus dinggo apek nah. Ah niku alhamdulillah terus waktune tepat jam 8 enten sing jam 8 tepat enten sing jam 8 lebih 7 menit enten jam 8 lebih seperempat enten jam 8 setengah 9 kurang 5 menit niku sedaya pun komplit. Nah niki wekdal niki kula bagi gangsal panggenan wonten panggenan niki wonten Satak wonten Karang Kletak ngene Mbah Nuri wonten ngene Mbah Bari Mbakalan Patian Rowo kalem lajeng ngene Mas Kamit wonten Ketandan Lengkong. Alhamdulillah hasil. Lah niku sedaya kula nipun dipun tugasi kalih Gus Tajud wekdal dikrugovilin malam Sabtu Kliwon wonten toko baju gaul. Pak Jelani panjenengan kedah damel generasi nggih Gus ndika dawuh akhire niki kula damel generasi berikutnya tetesipun Imam dikrugovilin niku kula damel sekawan tempat. Nah niki mangke kula damel gerilya malih gerilya untuk sekabupaten Nganjuk duka niki sing ngimami teng Satak bagian kecamatan Patian Rowo topong lengkong nopo pundi niku dibagi soalnya nopo kula menawi kula piyambak dikrugovilin pun satu bulan niki pun mboten enten wekdal dino niki tengriki dino niki tengriki dino niki tengriki dino niki tengriki itu telas satu bulan penuh pun mboten sakit mantuk kula. Nah terus niki sampun wonten gangsal generasi mangke kula bagi per wilayah kecamatan muga-muga tahun yang akan datang sakit damel generasi berikutnya sakit sekabupaten Nganjuk sakit teratasi Allahumma amin. Nah pramilo konco-konco sing ingkang napa niku lampai dikrugovilin sekawan dosos tugal dinten penjenengan ampun namung rutin sekawan dosos tunggal dinten niku penjenengan lanjut sampai yaumil kiamah mergo napa dawuhipun Gus Tajud
ingkang istiqomah, ingkang istiqomah. Boten dipun pilih pintere, boten, boten dipun pilih benere, boten. Ingkang dipun pilih namung istiqomai, istiqomah, istiqomah. Lah pramilo kalau wingenane perjalanan di Krugofili niki, perjalanan di Krugofili niki enten sing ngantuk, enten sing turu. Nah niki pinten-pinten perjalanan. Nah niku saged ditepun tanglotaken dateng kula. Pak Jelani. Kula niki nderek di Krugofili rutin 41 dina komplit. Tetapi kula Fatihah mulai separuh kula niki tilem. Niki piripun? Lah kula emut, emut sejarah, emut sejarah dawuhipun piantun-piantun kuno sing nate ketemu di waktu alitipun Gusmi, terose Gusmi niku terose. Terose Gusmi niku di waktu dipun utus abai kapure sekolah, piyambake nggih sekolah, tapi nang ngisor bangku teng ngisor blabak niki turu. Terus dikongkon ngaji, ya ngaji mubengi pondok terus mulai. Niki terose ngoten, tapi terose kula piyambak mboten pirsa. Lah niki berarti nek pun ngoten niku pamir niku leres, panjenengan niku dadi santrine Gusmi, nggih ngoten niku berarti lucu-lucu. Nah, panjenengan setiap peserta niku kagungan pengalaman piyambak-piyambak. Enten sing pengalamane pun ada enten ujian-ujian sing berat, enten sing ujian-ujian ringan. Pramila nikilah panjenengan ingkang sampun hasil. Tetesipun ingkang dereng lampahi aurat di Krugofili sekawan dasa setunggal dinten, panjenengan tetap istiqomah dan istiqomah. Mangke saged mungkin tahun yang akan datang saged nglampahi malih ingkang saged kados niki malih istiqomah 41 hari. Allahumma amin. Mergo napa? Kula emut dawuhipun ulama kuno rumiyin. Kok uwong kuwi gelem tenanan nglakoni ngilmu nang Kabupaten Nganjuk, wilayah Kabupaten Nganjuk niku rodok tenanan titik niku insyaallah dadi hasil. Rodok tenanan titik niku diparingi dadi itu hasil. Pramila teng Nganjuk niki kathah piantun-piantun ingkang kondang. Nek tengene Kediri sitok loro ngoten kondang wajar. Tapi teng Nganjuk niki kathah ingkang kondang tapi mboten ketawis. Nah, pramila muga-muga panjenengan sedaya ingkang sampun nglampahi 41 hari tetap dipun paring istiqomah dan istiqomah ngantos yaumil kiamah. Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.